Nuwun para pamirsa pandemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten tlatah pundi kemawon pepanggihan malih dening kula Hadi Pamungkas ing cariyos basa Jawi. Purwakaning atur pambuka kula mugi panjenengan sedaya tansah pinayungan karahayon saking Gusti Kang Maha Kuwaos. Ing mriki kula badhe maos cariyos cekak anggitanipun Yon Tohari kanthi ira-irahan ati kaseret ing angin. Sumangga dipun pidhangetaken. Angel dipenggak ing kahanan ngene iki aku pengin sapejagong kelawan dheweke ngandhakake sakabehing pandandang urip madulake apa-apa sing mentas kelakon utawa sing wis suwe mungkur embuh perkara bojo sing ora nate cukup nampa belanjaku pakaryan sing ora ana enteke kalebu kawigatene bojoku sing selot dina selot ilang tumrap keluarga samukalir sing nindhe rasa ing tengah cemplanging urip kepingin dak blakake kabeh marang dheweke. Ewa semono wis luwih rong iki aku lan dheweke ora ketemu klebu ing kafe iki. Kafe sing ora kurang saka 4 sasinan dadi papan pilihan tumrapku lan dheweke ngentekake sisa-sisa wektu saka kantor. Papan iki uga kang sepisanan dadi panggonanku lan dheweke ketemu nganti raket ngluwihi rakete kanca lumrah. Saelingku ya sore ngene iki nalika rutinitas pakaryan kantor dadekake pikiran sumumpel tanpa mikir dawa aku metu saka kantor mobil terus dak blandangake menyang kafe iki. Swasana durung rame awit nedeng ndungkap surup. Aku milih ngenggon poncotan kang swasanane rada ngiwa. Cukup prasaja papan iki, temboke warna krim, plafon uga krim, lampune remeng-remeng, nilasake kesan enteng ing pikir. Nalika kuwi udakara 15 menit aku nikmati kopi luwak, kopi ciri khase kafe iki lan nyedot rokok durung luwih saka setengah batang. Katon wanita umur 29 tahunan mlebu lan lungguh ora ada saka papanku. Iya, lati tipis, lati iku sing dadekake ati iki umesar yen katanding kelawan latine Angelina Jolie utawa Kylie Jenner pancen ora imbang. Nanging tumrap aku lati sing mangkene iki kepara luwih narik ati. Kira-kira lati ing panyandra kinaran latine gula sak temik ngono kae. Embo apa sebabe aku ngukur kasulistian wanita asring saka lambe. Kamangka akeh wong ukur cacat kurangi wanita malah saka lambe. Lambe turah iku dadekake wanita dadi koncatan daya tarik. Saka lambene wanita asring nyipta kahanan kisruh. Jalaran wanita kinudrat derbe lambe turah tegese gampang ngeculake tembung kang sak temene durung utawa malah ora perlu dikandhakake. Nanging yen aku ora mangkono, aku ngelari endahing wanita saka latine kaya latine wanita iki sing tipis, cekli lan mencutake. Amung ijen, Mbak. Aku nyoba tanpa esem. Dheweke mantuk bales kanthi esem uga. Nadyan esem iku ada saka sempurna. Nanging jalaran kawengku lati sing endah ndadekake ati iki kumesar aneh. Ing sabanjure aku angel mekek karep iki nyedhaki dheweke luwih caket nganti caket banget
aku menyat pindah lungguh ana ngarepe. Tohari kelawan ngadungake tangan, aku ngajak salaman. Ningsih, ora ngira dheweke luwih kenceng nyeketem tanganku. Wiwit iku aku lan dheweke ajeg kaseret ing akeh patemon. Sapejagong kanthi raket kepara ing wengi-wengi tinamtu ketemu kanggo nonton bioskop, jazz utawa mangan bareng ing kafe. Aku selut ora paham angel kanggo nampa geniya ana sumiliring angin kaendahan, rumembes rasa ayem lan trubus swasana ngujiwat natkala aku bisa sapetemon kelawan dheweke. Ningsih Puspitasari komplite. Sapetemon kelawan wanita sing darbe rikma dawa lan ngombak iki, aku kasil ngentirake saking bobot panandang. Embuh saben ketemu dheweke aku embane komputer kang mentas direfresh enteng sumeblak padang. Aku ora ngerti apa iki sing jenenge kesengsem utawa gandrung ngono kae. Lamun bener mangkono, apa iki dudu lelakon sing wis kepancal wektu. Jalaran aku ora enom maneh, umurku meh 50. Iki kliwat gendeng yen aku pancen kedanan kelawan dheweke. Luwih gendeng maneh harak aku wis duwe bojo, malah wis anak-anak pisan. Nanging tresna datan metung tuwa utawa enom, sugih lan melarat utawa wewatesan liyane. Tresna iku minangka kanugrahan kang datan bisa karipta mawa tembung sarta kaukur nganggo ukuran apa bae. Tresna iku kadidene daya kang teka tanpa kaundang lan lungone datan dikarepake. Ora luput to yen aku tenan tresna kelawan dheweke. Karo maneh aku dudu wong lanang sepisanan sing ngalami lelakon kaya ngene iki. Wiwit kuno nganti saiki ora kapitung wong-wong sing bisa racik tresna nadyan dibedakake dening umur. Urusan kelawan wanita siji iki aku ora kepengin nyalahake uripku. Aku uga ora kepengin migunakake nalar ing hukum bener apa luput. Aku amung kepengin ngetutake kelawan kumesating angen sarta kanyatan sing dak rasa saiki. Upama to aku pancen kedanan, ya wis ben aku ora arep ngoncati kasunyatan iki. Upama wanita iku angin, aku ora bakal ngendani kalamun bakal mbucang anggoku nganti adoh. Kaseret embuh lemebu ana jagat sing endi lan kepriye kabul kausanane. Wis suwe Mas, jenengan lenggah ana kene. Mangkono pitakone Kang Asring dak rungu nalika dheweke teka keri ana kafe iki. Nadyan 1000 jam aku bakal kondo durung suwe, mentas wae kok. Wangsulan Kang Kulino dak kandhakake kanggo memanis swasana. Ah, kaya bocah enom wae. Mangkono Ningsih tumuli nyelehake bokong ing kursi. Iya kaya bocah enom, jalaran aku pancen wis tuwa kok. Nalika aku wangsulan ngono, agi-agi Ningsih nanggapi kelawan es manis, tumuli asung tembang panglipur. Ora kok, Mas Tohari isih enom, durung sepuh kok. Isih kapaes ing es manis. Iya ukara panglipur, ukara sing bisa ndadekake aku tumapak ing ora-ora kang jembar jroning panguripan. Tembung Kang Asring dak arep-arep kanggo paweh werna yen urip iki saktemene dudu amung rerangken makarya, nyukupi butuh
ngronce pepinginan mangkono iku wola-wali ing rina kelawan wengi. Kasunyatan iku kang asring ndadekake urip banget mboseni, ampang lan garing. Kinunjara rutinitas temah urip rinoso rupak lan wektu banget ciut. Nalika sak petemon ngono iku ing sabanjure aku lumebu ing pirembugan kang mardika. Gladrah panen ngrembug apa wae kang banget nyenengake. Swasana ing papan makarya perkara politik, kahanan-kahanan kang lagi dadi ocehane masyarakat lan liya-liyane. Nanging ora mokal uga ngrempet-rempet perkara ati, rasa tresna lan apa wae sing nggodha rasa. Ningsih tetep bisa nanduki, ningsih bisa gawe rasaku tumapak ing jagat ngelam-elami, jagat kang karengga kembang-kembang wangi. Ing sandinge ningsih aku rumangsa dudu wong tuwa maneh. Aku isih enom lan nyimpen greget urip makantar, urip mekrok angambar-ambar. Wis wengi Mas, jenengan ora kepengin kondur? Nalika wis sawetara wektu aku sak pejagong ningsih kerep ngilingake mangkono. Mengko sing ana dalem duka lho, dheweke nggodha. Sakmestine aku ora kepengin wektu cepet wengi, nanging wektu ora gelem disanak. Enak wae lho ketemu siramu. Aku bloko kelawan rasa ing dada iki. Lho, gene ya. Embuh, pokok seneng wae. Aja-aja jatuh cinta iki. Ningsih nggodha. Kira-kira pancen ngono, aku jatuh cinta. Oleh to? Boleh kok. Dheweke wangsulan kanthi mripat sumunar, wangsulan kang ndadekake ati sansaya jingkrak-jingkrak kablabaran ing rasa mulya. Jam ing tembok kang kapasang ing kafe wis nuduhake jam 8 luwih 20 menit. Dene ningsih isih dak arep-arep tetep durung katon jedul. Kaya-kaya iki sing wis kaping 5ne aku kudu cuwa. Aku kudu bali maneh tanpa bisa ngliwati wektu sore bebarengan kelawan dheweke. Kaya sore-sore sadurunge, nanging wektu iki aku ora kepengin pasrah kaya kang wis kelakon ing wektu-wektu wingi. Wutuh tekadku nedya angrantu, sapa ngerti dheweke bisa teka ing wengi iki. Teka awit atine kajawil, rasa kelamun lagi ana sing nandang kapang banget, kapang sing tanpa pepindhan. 2 dina kepungkur aku ya wis nunggu ing kene lumayan suwe, prasasat nganti mata walangen. Nunggu ing pojok kafe iki ngancani pandon jam sing setya ngliwati angka-angka kanggo nuduhake werdining wanci. Ya nunggu lan terus nunggu. Wis meh 2 minggu iki aku negesi urip kelawan pakarti nunggu kelawan pawungan sing mirip siluman. Tak anggap siluman amarga saka ngendi lan mapan ana ing ngendi dheweke ora nate bloko. Ningsih tansah nyingitake kabeh kuwi. Aku kepengin ngerti sliramu iku mapan ing ngendi Dik Ningsih. Aku nate pitakon ing sawijine kalodhangan. Mesti iku panyuwune panjenengan. Sajane arep kekancan karo wonge apa karo alamate? Aku pengen kita kekancan kelawan ati lho Mas, tanpa syarat-syarat liyane. Mangkono dheweke tansah endo nalika aku nelusur ing endi papan dununge. Tenan, saiki aku lagi krasa ing wanci nalika dheweke kaya ilang. Aku kangelan kanggo nelusur marang endi kudu goleki. Temenan, aku dipeksa kanggo nunggu lan nunggu.
Nadyan ngono ati iki tetep dak kuwatake, nunggu kelawan wong sing kalebu ati pancen merlokake keteguhan, nunggu kanggo sing ditresnani mujudake tantangan. Bisa wae to ningsih pancen lagi nyoba kanthi kabeh iki. Mula aku ora kepengin katon ringkih ing ngarepe. Aku bakal nuduhake yen ningsih pancen ora lagi nemokake pawongan kang gampang nglokro mutungan. Aku dudu priya kaya sing mbok karepake ningsih, gampang pasrah ngono wae. Batinku nyoba ngimpun kekuatan. Wengi terus gendring nelasak ing sepi, nanging ing kafe iki panggah urip tansah gilir gumanti kang teko lan lunga. Salin-salin pasangan kang kepengin ngendahake wengine ana papan kang dak biji pancen romantis. Nanging ana rasa perih sing mlintir dada iki, jalaran saben-saben kang teko, saben-saben uga nilasake rasa cuwa. Ningsih tetep isih kaya angin. Nadyan wis luwih 8 jam aku nunggu, aku ngelusi kesabaran. Ewa semono wong sing dak kangeni tetep tan kasat ing kasunyatan. Dak ambali maneh aku pesen kopi lan embuh sing wis kaping pira, rokok dak sumet kanggo ngulur rasa murih ora katon semumpel. Sinambi nyipta ing sela-selaning pega ngarepake ningsih bisa teka ing kene, bisa sandingan, bisa ngandhakake maneh marang sakabehing panandang urip, madulake apa-apa sing mentas kelakon utawa sing wis suwe mungkur, ngelong-ngelongi boboting urip, netepake yen aku pancen merlokake pribadi sing bisa nglipur. Kasunyatan sing angel dak temokake ing tengah keluarga. Nadyan iku saka bojoku pisan. Bebarengan kopi kang pungkasan dak seruput tenan tetelo anggonku nunggu saksuwene iki ora muspra. Wanita kanthi lati tipis lan meraati, wanita sing darbe rikma dawa lan ngombaiku dadi kasunyatan. Dheweke ngerti-ngerti gejejer kelawan esem manis ing ngarepku. Aku nanduki kelawan esem uga. Ana sak gunung rasa bunga kang ora bisa dak gambarake. Rasa iki persis kang dak rasakake ing wektu 20 taun kepungkur. Rasa sing kacipta nalika aku ketemu ibune anakku, Renata, bocah kang saiki kelas 3 SD. Matur nuwun Dik Ningsih, tetelo sliramu bisa teka ing kene, teka nambani 1000 kapang iki. Batinku kumelesik, batinku marem prasasat kasiram banyu sewindu. Ngapunten Bapak, kafe punika sampun badhe tutup. Swara iku ngagetake aku. Monggo menawi Bapak badhe kondur, saestu kula nyuwun pangapunten. Sawijine pelayan kafe kelawan ngepuk pundakku. Mak tratap bleik, kahanan kiwa tengenku wis banget sepi mampring. Age-age aku menyat lan nedya jumangkah lunga. Wektu wis nuduhake jam 2 luwih, nanging salah siji pelayan nyandet lakuku. Kelawan munduk-munduk dheweke ngulungake nota marang aku. Punika Pak, notanipun. Suarane ngarah-arah. Duit 2 lembar atusan ewon dak wenehake kabeh. Kuwi wis luwih saka angka sing kudu dak bayar. Mobil dak bandangake kanggo enggal tekan ngomah. Apa wae ngomah lan keluarga tetep papan kang nyata lan kudu luwih dak pilih. Wengi sangsaya angslup ing sepi, rasa jroning batinku malik kaya tinarbuka. Gawang-gawang praupane wanita kang luwih setya lan sulistya nyeranti kanthi ati ana ngomah.
pancen ora ana pasangan kang sampurna. Angin wengi nyisakake bun kaya mripat iki sing kaca-kaca. Agan aku ngelus dada. Ibu Renata, aku njaluk pangapura. Cuthel.